Mas Jalu. Nggih. Suara ngene iki nek nguneni bojone apa ya piye ya? Aku bayangke lho, Dik. Nek kaya Mbok Dik kae kan ngono nek jenengan kan ya. Oh, anu Mbak Nun sewu, sampeyan ampun salah tampa. Lah kepripun ta? Napa para ibu-ibu Seniwati Sanggar Cemaran iku anteng-anteng. Tur ora enek sing wani karo bojone. Mboten enten. Mbak Nina niku lho. Mbak Nina. Ketake ngoten karo sing lenang ya bekti. Bekti, Pak. Anu basane melitit, Mbak. Melitit. Basane niku jan ngangge kromo inggil niku. Oh, lah nek Mbak Sinta etan dhewe niku. Oh, Mbak Sinta niku sae no. Ah iya, ya bekti. Bekti. Trah gombang. Swara piyen ngene iki diselani Apa? rembukan ora prayoga. Ora prayoga. Ayo dirungokne, nyo karo mangan ndok gemak ayo. Ya, Dik. Ya, ape Dik wisulmu, Dik? Iya. Agak. Sawan menyang kutha gedhe. Menika ugi kula aturaken dhumateng inggih menika Eyang Aripta Triyono. Nah, jan dia minded teng lakon. Nah, iya. Agak. Ndokmu entek urung, Dik? Iya. Bendera terus kayung-yung. Lalu. Selendang kuning Ya. kang saking wukir. Pak, Dik. Nggen aku ndoke tak oper ngono cah loro ki yo nglitu. Lah kono wis duwe dhewe kok njaluk. Ndok apa? Suara kurang permana. Lalu. Neng wasis ngungro. Sareng, Dik. Ngungrom marang Bendara Tiah Sulistya Pijer ngincang ngake alis. Oke. Terus tresno sesideman. Tak joget.